Hari kok wis adus apa hurung tak takon. Wis adus mau kon adus meneh. Pira wong turu. Yang wis adus. Ora ngandel ya wis sumpah kali wani mati. Nek ra adus. Sumpah? Sumpah. Gelem mati nyong. Nek sira ora ngandel sira sumpah mati. Orang ngandel ya wis, kon adus bola bali. Saya Yo bola bali ganti. adus kiki seger sehat, Wis Mbok. adus kon adus meneh. Wong kok ngengkel ngomongi wis adus meneh. Ya wis karek montor doa. Nyong wis madang bareng. Nyong wis madang bareng wis. Luwe. Nek gelem ayo mari golok Mbak Unda, kira nggo sandal apa priwe. Sandali nang ndi apa sepatu apa. Wong kok ora kena demongi. Lah Riko arek pakai sepatu tidak? Mau pakai sepatu tidak, Nyonya? Ora sepatu-sepatuan. Butuhe nganggo sandal tapi nek boncengke sandale tak cangking. Wong mlebu maling desa matur mendhet bang wonten pundi Pak? Ngono. Kono kok jelaske. Nyongke janjane yo isin, Mbok. Nek ra ono buktine engko ndarani. Ya wis ora gelem ya wis. Karek monco bodho. Temonge ra kena tuturi ya wis nyong arak turu. Ya monggo disekecakno turu mawon. Kira ngono ngangkel ya. Ora kena tuturi wong. Ya wis kira ora gelem turu ya wis. Nek nyong kon turu ya gelem banget, Mbok nyong kon turu. Ya wis. Karek monco bodho. Temonge kok ngengkel. Hayo turu bareng wae yo. Ya wis kono turu nyong ora cukup monco bodho. Wong kok ora kena domongi wong. Iki dina Minggu, Mbah. Minggu engko dina Minggu laporan piye? Minggu ke tutup bali desane. Ya ukur karek maca bodho, cukup maca bodho. Sesuk Senin wae po. Ya wis ki Senin. Sesuk iki Minggu. Ki laporan dhisik mari bali desa napa ora. Wong Minggu ke tutup, Mbok. Ya Sesuk wis, baru tutup, buka. ya wis. Sesuk ya. Sesuk ya. Ya wis ora cukup ya wis luwe. Aduh. Karek maca bodho. Ku ketinggalan lah iki setiap hari ke Anape tiap hari beda-beda iki mikire. Rek rende iki. ya wis ora gelem bali ya wis. Nek gelem ayo mari golok piye. Rek Mas teke apa piye kon reng golok ya ayo. Tapi Riko sing omong ya. Kira omong yo. Riko wae sing ngomong sing pinter omong Riko. Yo tekenane nyang tapi kira kudu ngeseni. Ah Riko arek nggawa surat KTP apa ora? Ora surat KTP butuhe matur karo Pak Bayan piye. Undane gawa. Ora mlaku wae po. Ya mlaku ya wis ayo. Mlaku. Ya Allah. Kira mabur ya kono. Duh, Tapi nek dhewek monco liya, nek ra karo sira. yo. Mlaku ayo. Nya tapi gegereke pegel lho, Mbok. La ilaha illallah. Alasane ana meneh.
Lah sanggo ape tak ganteng kowe dicam. Sandale kok sira sok nganggo sepatu nganggo sepatu. Kowe ndoro aja kon tumah kene nek gelem, ora gelem men cukuki wong. Ya wis nyong tak siap-siap ya. Tak njukuk sepatu ya. Ya kono. Rika nganggo sepatu apa ora tak sili? Ora nganggo sepatu sandale wis, sandale tak cangking sira nggawa undang. Wong kok ora kena demongi wong ah. Nyong keke ya manut, Mbok, tapi ya Allah. Kondisi